pamiran ngarana kadinetrane kanggo rampung sabdaning ukira mereka negara sagatan kini dunia gambaraken wonten pundhita menika gambaraken wonten ing madyaning pucang ririsan kiputut Jantaka ingkang pinarcaya kelawan para dewa wujudipun Denapa kekalih ingkang apopeis kebo kelawan sapi nalika semana dinawan jujuk wonten ing negari Medang Kamulyan sumusul kelawan dinaja kelawan Cakudina kebo gumarang kelawan sapi gumarang mus anjuk ana madyaning negara Medang Kamulyan untuk bekali sabyo jingkrak sabyo sesepekan sini pentolonge kalbu pambukane warana latala adikku sapi gumarang kakak kebo gumarang iki wisanjana negara Medang Kamulyan sediane sumusul dinaja kelawan Cakudina nanging ora ana kabar babar pisan yen padha nunging Cakudina kelawan dinaja mongko sediaku kelawan sediaku bone bakal jarah rayah bondo dunyane wong Medang Kamulyan
nanging kae tanduran dijogo kelawan kabeh ora mung tani digawe akeh tembok regol tepung gelang banjur metu dalan ngendi nggonku batal iso mlebu nang jroning tandurane wong tani kae mau olah kam kowe ra wong sekti mandra guna duweni aji Braja Musti moro jajal gunakake hajimu Braja Musti kanggo jebol tembok kae demen lebur tumpur dadi lemah rata Jatut kumregut mancing samudra nalika semono kebo kumarang matek abdinira Braja Musti kajebol padha sak nalika tembok ambrol dadi lemah rata sorak motor tembok jebol dadi lemah rata dirusak tandurane wong tani pengamuking kebo gumarang kelawan sapi gumarang tan kena pinambengan ya kumbala geni dadi apa kita kebo gumarang kelawan sapi gumarang matek arjinira kumbala gedhe tumempuk marang kebo gumarang miwah sapi gumarang sang kena kaindhane loyah ngayuh titi wanjite kasipat dadi wujude kewan kebo gumarang dadi kebo sapi gumarang dadi kewan sapi
sabar marang lan kowe sampe kok marang yang kulun kula tobat mata ora melek tanduran kae mau ono sing kagungan tandurane wong tani leh budidaya dimet tandurane padha subur ora subur tandurane ya getun rasane wong tani awan begini dirondani ku malah dirusak kelawan kowe kabeh celana jenengku nyuwun pangapunten mripat padha karone jeneng kita iki gawe kapitunan kelawan kabeh ora wong tani kaya apa penelangsane wong tani nggih lha wong sing nandur wae durung mangan sing ora nandur malah mangan dhisik mati kowe sebelah sing sanad pun dipun sebelah aduh kula tesih kepengin urip kula nyuwun pangasan ibu kula jeneng kula menika sampun kasipat dados wujudipun sato kewan kebo mekaten menika pukulun ing kula sampun ngantos dipun perjaya pati ora bakal tak perjaya pati mergane jeneng itu migunani tumraping kabeh para among tani besok tembene migunani tumraping kabeh para titah ing Madyapada saya wong tani kuwi mbutuhake tenagamu tak paringi pangapura ilang kalumputanmu marang kabeh para tani ning yen jeneng kita saguh ngrewangi bot repote wong tani saguh apa boya inggih kula sagah pedamelan kula menapa pukulun wong tani duweni garung luku kowe kanggo nggeret garung luku yen to pinuju wong tani iki arep ngolah tetanen nggih kula sagah patripun menika boten mimpinan nanging hektaran kula sagah dipun dur kula sagah nanging sadèrèngipun kula nyuwun tulung kaliyan sedaya para wong tani pinggir galem kelawan padoning galem menika dipun paculi langkung rumiyin amargi kula menika boten saged garung luku pinggiring galem lan padoning galem kejawi saking menika kula nyuwun kudangan kelawan sedaya para wong tani kudangane apa kudanganipun namung singgalipun kenalu kangge pangan kula jaluk pangan singgang punika kejawi saking menika kula wonten titip pesen saking kula. Pesen apa meneh? Yen to pinuju wong tani tuwi dhateng tanduran. Telik tanduran nggih boten wonten pategalan, boten wonten ing sawah. Wong tani menika boten dipun keparengaken bucal tirtaning seni. Tegese nguyuh nggih. Ora kena nguyuh boten kenging nguyuh dhateng tanduranipun wong tani. Amargi yen to banyune nguyuh menika dawah dhateng tanduran badhe lodhok tandurane boten badhe ketulungan. Yen to banyune nguyuh wong tani kuwi nibane tanduran bakal lodhok tanpa tinulungan. Nggih. Kejawi saking menika wonten dinten 3 ingkang babar pisan boten kenging dipun agem. Ana dina 3 sing ora kena dienggo. Nggih. Antarane ing antawisipun dinten Selasa Kliwon, dinten Jemuah Kliwon, dinten Kemis Manis. Dina Selasa Kliwon, dina Jemuah Kliwon, dina Kemis Manis wong tani ora kena nganggo kebo karo sapi kanggo nggeret luku. Ana sawah lan pategalane. Ning upamane kepepet wis pancene tandur sawah lan tegale durung dipaculi, durung digarung luku. Saged dipun terak ning menika kula nyuwun dipun sranani mawa kalung janur kuning. Mawa janur kuning iki minangka dadi sranane kasinjan bangku kula ya. Bab perkara iki dadi panyuwunmu lan apa engking dadi paklingmu marang kabeh para wong tani mengko bakal tak parake. Nanging jeneng kita iki sifate kewan tentu dina saiki antarane kebo sapi aja tata jalma kaya lamake
saking jalma menungso tak kendali ra angger. Sedya ngrewangi bot repote wong tani. Banjur jeneng kita sumusul ana papan kene apa dadi keganti kita. Sedya ora nrimake budi sembadani bombo bakal ulun rampungi aduh kulun. Nyuwun adohi samudra pangasami boten teges kula menika boten ngelani menika batal pisan boten. Mandar kula menika badhe ngimbuk imbuhe pusaka paring pusaka jimat kalawan sedaya para amongan. Nanging pusaka menika boten sedhingan jalma ingkang saged manggihaken bakal paring jimat kelawan kabeh para amongan ingkang menapa dados tulak balaking sedaya para ama sewu satunggiling sedaya para amongan. Wujudipun mangke yen wonten cumplung ingkang bolong tengah nanging dawahipun kleres malem jemah limun. Kleres sasinipun sasi sura menika saged dipun pendhet minangka dados tulak balaking sedaya para ama sewu.